jaluk pangapura. Jaluk pangapura.
Gena nampak kanan yang ngalor ngidul ke sirana. Gak masaga ya, Pak. Aduh, nang. Jauh waras. Oli patang hulan sirana ngelumpruk. Bini ngumah. Sampai dia penyakit apa? Eh? Dia penyakit apa? Mengga ade waras bakatan sirana nyebarakan ning mensos. Oh, ngerti-ngerti ning mensos. Woi, para hadirin. Wacilong duet penyakit ini dan itu. Masih mending gajah beribinya. Oh, kenal. Gajah wara-wara. Wacilong garap ngandak nama majikan wadon ibu hati yakin. Oh iya. Mulanya apa? Apa sebabnya? Ibu hati beli kawin-kawin kasirana. Apa jangkono wak sebabnya, Pak? Aslinya makan olok lanang. Oh, dari doyan lanang konon. Kawinan dah usah wulan mati. Iya. Lanang aku. Sewulan wadon loro lanang aku. Yakin. Iya. Mati baik. Mati baik kono wak. Kan? Mati baik. Mati. Mulanya dikandak-kandak olok lanang kanan. Iya, sebab bapak wonge rewel. Oh, majikan sampean ku. Hah? Majikan sampean rewel. Bakasan beli terima. Ning masalah mengkono nek ka ning pribadine dhewek ka loro ya. Ngumbangi gambrengan kaya kaleng ditabul ku. Aduh mulane galak iki kena tas jumbange bleng-blenger langsung. Kodeket sampean iki lamane wong ndongol ra tak omong ning wong priwen. Weh kadur ni buati. Kadur galem wong e kon tenaga malah. Iya ta beli. Yakin srogok iki ya awas iki lamun ndongol wong e. Tak warak akan disirah los. Los warak akan dibuat di dijajar 10 wajik. Kabe tak tembrak ini kabe temenan yakin. Oh, harap gawe bakwan tak. Yeeh, kadar ga ning kene ning. Tau bujang ning buat iku sejam kadarung tutup gara ya. Durung. Durung. Iya. Ngelagi ini temen dibuat. Tadi kini sampe lagi beli wadi koran, beli wadi. Apa maning bakasan dolaning tangga kasih renang ya. Iya. Dolaning tangga kaya kokon metani. Nyang durung dipai mangan. Mangsa ngarah balik, buyakin ibu wajib. Anaknya mah bong sugi yang cokon mo. Bos itu bersih yang anda kena majikan nih. Temenan nang. Dua piring anyar sendok anyar nih ngumaka. Orang sungkan tuku kena. Ah, aku disolising dia nih kan. Yeah, bakas dolan nih tanggane, mancing nih pawon. Ngemeting rak-rak nih, piring-piring sing bagus, sendok sing anyar selep-selep orang nih. Tapi ketik kandut, digawa balik. Mulane gabo, awas bakasan didolanin nih ibu. Majikan ini lewat cilong, singarani buati, ditutup lawangnya temenan, yakin, yang durun di palimangan masa ngarap balik kena wongkan, padahal mah wongnya sugi orang-orang, papa, aduh, buace, buace, ajang ngisini sinakan. Ayo, bu, iku bu, bu. Dijejer je aci 10 masa mual Melayu aja cilong ge. Ya Buya. Majikan raki ngecombrang bae doyan ngomong bae je. Piring, sendok, aja kene batur digawani. Aja jantel Bu yang. Sebut ngomong-ngomongan kono. Lha aku ibu aci kasun bakal dolan ning tangga kasun bakal Allah, bakal sande anak kasun. Dipahini kabeh, jajan kabeh, anak putune sing didolani kok Bu. Yakin, uangnya baik Bu, iya. Temenan yakin iki sing aran iki Bu Aci iki. Iya, tas dijajani ku ngemet piring. Ngemet pancing ning guri soten met piring gak ada bleger ben ngemeti kana ning ngono Bu. Bebasu kana ning dibasu. Mimi Aci ku jari ngomong ku kenyobrang bae aja kaya kalang pecah. Iya. Bobat Bu yakin temenan hari bocah jan kun makon. Latihan iku neplok beli. Ketelak sendok karo piringe tangga. Sampai nih, sampai arane gorokane iki magol bae. Bu. Tanda apa nang?
buat juga sun pak bu aja tadi kanggo kandasunnya ibu aja kasih uangnya baik uangnya gaik-gaik iya gaik-gaik kayak gogok bakasan dalam tangga kasih manjung bludut duduk mau ke kandak Arudin ibu aja majak kanadin olok lanang ku nih kita nih setan apa mangan nih uang lanangku juri aduh ninggang emak yalong siraku rai karo weteng ora pada wedele bereng karo majikan bereng boyongan kula manyong mangane sejen mang batur-batur mamangan segat silung mamangane ledot paingan kok sing ngandak na majikan tok bersih idi bapak genit suka cium mama nanang jadi iri minta dicium juga ibu temenan bae pekar ebo pekarama temenan bae ngeraupik karo mokonan kudu timeli ya temenan bae bodohan si priwe nung bayarane gak susi arjenane ku beneran hey, arjena susi arjeti ya nyemeng itakan ya datuk dikelingan gak lawas orang manggung-manggung tarling mah wanian selketep jeleaken enang aja bangor cangkemku ning majikan kok sintok bersih bok atan iya si ralong wong sing beli rumah iki kok je buat si piringe paingan warna pitu gagah ari dolan ning tangga tukang nyolong piring cih remo ya aduh temenan bae mules aduh mules cing rasa pendek tangi dikuku kene padha ngeloni lah ya semene mulus-mulus jajan wadah cung ngerasa panik wabruk ayo bu ceng kaya muni ninyong dikongkong nang majikan ibu aja sing rosa kaya gue ninyong nurut dong orang nurut orang dibayar merti beli sih kawan ngomong apa bu dia orang ngerti bahasa Brebes lah nyong orang ngerti iku kon bisa sih lah ya do belajar kie kaya muni ini jare majikan angger nempiling bocah kie pusing santer angger kelenger sekalian lah buya aku dujung melas ini nyong bu orang usah dimelasi ngurai medok kayak berendung jagung rendengan nyong orang dembok bapak ya ya okun mah wong kie wong wetan aslinya bu iya wong wilayah Subang dulu kula wong wetan bu aslinya wong wetan asli bokat penberu bu wetan gak duduk Solo, duduk Surabaya. Duduk bu. Wetan soten, mboknya wewe, bapaknya setan. Belenak keding wong emang gue yakin. Itu yang ngalem ku si ngawitir, sawah sampai tekan akhir ku bagin. Masa bapaknya wewe, mboknya setan. Ya singkatan, wetan beli. Wetan soten kinki aslinya masing, bupati Majalengka. Turunan sing bupati Majalengka. Asli bu sing bupati Majalengka kula. Emboke mati bapane langka. Bu, aja nemen-nemen bu. Oh, belena keding ya din. Ngarani kita mah kok sintok bersih. Ayo din bro meluan. Berapa kan di namberan kau main mene maning beli gelem gemeter. Iya. Wanan garut manjak ning kini ngumai sampean ke. Ya Allah wanan geleleng be gemeter lembut. Din, arep mene ku din. Oje, oga je mimi aci kita arep nginung. Si rasu nginung bae kayak merilong. Terdeg-degan je bu nembeng ngalami nanjak panggungnya Susi Arjeti. Ayo bro Arjena maning. Ora-ora Arjeti. Arjena mah bocah mabuk ikak nih kata-kata din. Nyemeng itakan. Ayo raine bagus baik. Nembang keding, ana sing sawer tak ana mau kan? Anak barang mana sing sawer soten wong kesasar dengan kana. Rongo kena. Pikir-pikir mah, ya long. Iya. Enak dadi golongane bebido. Bebido, biduan, bebido. Tau durung nembang-nembang acan wis salah ngomong e. Sing nembang lagi sore kasih pada golongane anak buaya nok susi karane ka bebido. Dudu bebido. Tutup bebido, cipluk. Oh ya. Sing nembang bae siarane apa? Biduan. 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 Tutup bebido. Pikir-pikir mana dadi mangduan ya? Pikir-pikir mending satuan. Karo bature akur-akur.
aturan bagian akhir.